Oh.
cacae mambu gawe isin lakake golekno sale iki lo iki wajib dodol pite suguhan nang sapa mung meso guyu. Jatai mambu kawi isin lakake golekno sale iki lo iki wajib lakake dodol pite suguhan nang sapa mesem guyu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur kecematan ngarso Gusti Engkang Maha Kuwasa. Kalo nuwun panjenenganipun para bisepuh aji sepuh ketasah kedapekten sayaning para lenggah para pamatri betebagi mulia mliki ketur kecematan sagung para tamu kasambun kaparang rawuh watari bahargian kalenggahan enjang siang puniko niki sadaya sakedang ngaturaken pambagya sugeng siang sugeng lelenggahan kanthi martu martane penggalih lan sugeng piral sakedang keluarga kembagyuban campur sarengkes ananta musik trabas ingkang mujud saking Banjarjo Godangrejo Karanganyar ingkang dipun pangarsani pacipun Roko Mas Hanung. Kalenggahan siang kelasa kadang ananta musik sowan nuhoni dawuh soki hulejat pajipun Bopo Widodo sekalian Ibu Siti Mairoh watari ngasinan munggur ngantung Boyolali kapri ngeragakan akhiripun tasakuran wali matulurus pajipun Mbak Ayu Tati Fatimah kasampun sembodo ijab kubul kalian Kamas Muhammad Ridwan
Rasa kadang dari orang tetungo mugi saestu akhiripun Bapa Widodo kagungan hajat Purwo Madya Tewunasana tasah pikantuk karahayan kalujengan lan saestu pikantuk ridho ugi barokah saking ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin amin ya robbal alamin. Kalenggah siang ananta sowan rinenggan Triwidyawati kula kanthi kula tewas tunggal mboko sawiji sambi mboyo lali suwanipun Mbak Ayu Eka Vita aturan Jumeneng. Kasusul Surakarta Hadiningrat suwanipun Ina Allah Allah. Ingkang wekasan Solo Baru Sukoharjo Makmur suwanipun Elia Sanjaya. Ajar saya tanya kuyung ananta kalanggahan siang pripun emangke anginipun lelipur sebelah malih kator sakpor tamu kalau deraken sugeng lelegahan lasugeng rahapi pasuga tak sabun katur nyawiji laras lepur sayang berkonco ananta musik permata hadi video syuting ugi kembar audio sound system karya kembar.
Maka dun sosial pabukus yang berkonco ananto musik trabas wotane kalanggazi yang surat yang kini pula lipur kanti cumenang lir gumanti pangajap muki emangke anginipun lelipur katur bapak ibu sampun keparang rawuh miki keluarga ageng wotane ngasinan sakit amal suko renani penggalih uki cakal ngasih nambi jurung pangestu kocemateng soki belajat pasipun popo widodo miki teman sekalian Mbak Tati Fatimah oke Mas Muhammad Ridwan kabade ngebyur wonten ing beberan enggal mugi tansah langgeng ayam tandrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rejeki ingkang kathah halalan barokah mugi adicara emangke siang resepsi purwa madya rasana tansah pikantuk ridho ugi barokah saking arsa Gusti ingkang maha kuasa amin amin ya robbal alamin. Suka pari suka selain kadang-kadang ananda musik kalau gak siang makar saham permata hadi video syuting ugi kakir-kakir lumantar live streaming kata lumen ugi kembar jaya audio sound system ke matur sebanduun ke parang yang guyung kelasa konco laju kiulo menikah sepisan suanipun Mbak Ina alah alah kadera cemenang ananda musik trabas banget sih. Kenapa kamu gak mau deket aku? Gak apa-apa. Why? Kamu bau. Baunya siapa? Baunya tak kempit. Dah, gak tau horor. Gak horor. Gak piye ta. Kok iso bau iso dikempit yo. Bau kelek. Oh iya, bau kelek. Bau kelek. Oke, Mbak Ina. Lajeng akan lelipur, wau kanti lelenggahan sameneka kanti jumeneng lir gumanti mungkin derek mayu bagyo bopo widodo kagungan hajat pokoknya pundutane iki digayeng ke ngarep sih iya gua pas resepsi alus-alusan oh no iki perintahnya bose ananta ki ngono kuwi mau ini jangan rapa ngerten tenano bose ya lah kepiye toh wong aku kira itu data blas loh kok langsung dibuka kayak ini lagi maem tempe. Iya karena ngetes kok ya. Ngetes apa? Ngetes kecerdasanmu wi lho. Tanpa buku ki apa lorang ya kena. Wong aku kena. Nek saiki nek kena iki kena rapal ngono lho. Ayo Mas Unjak. Katon dawuh, mbok bi wonten dawuh Bapak Ibu. Nah, iki nyadong dawuh Pak Widodo Kewolo. Oh nggih, monggo pundi? Oh nggih, monggo Pak. Saya nanggap niki ngasane iramanipun ingkang pripun ngaten. Nah, pripun Pak Widodo? Podhang kuning niki nyuwun iramane ingkang giyak napa? Mboten sakrogo ngoten niku to ah. Dadi gak kepenak matur ya Pak. Turun Pak Dodo. Tak kira ki nek ra gelem ngono lho arep tak tampani. Dipiyayi kok leh lomo. Lomo. Dadi yen sedakoe sae insyaallah ora lokak ning tambah kebak. Kebak, Mas. 100.000 mangke dados 1.000.000. Amin, amin. Berkah barokah Pak Dodo nggih. Nggih. Ngersakaken podhang kuning menika garape napa to Pak Dodo? Garap gayeng napa alus? Trakin napa tayub? Oh manut. Becul manut. Oh penak keriyen nggih. Ki ngaturaken sugih rawuh katur para tamu katemben ke wolo rawuh. Nggih. Dibawani sik, heeh. Bawa? Ya iya. Oh iya bawa ana. Nadyan wujud temo
peksi. Agawe taline bronto alus manis merati. Gentian dang mos ora mbok gentian nyapa to la iki nyang kene iki larang dhewe lho. Ini larang dewe lho, yang kena kita pak. Nggih, leres lho, leres. Bapak, saya itu setengah nggih pak. Nggih, lho. Piye to? Wow, saya ngerti bapak, saya ingkang kuru menika. Kuru nanti gak murah lho. Ya udah menis nanggap pak. Oh, ngerti. Oh nggih niki, saat ini kini mulai nggih pak. Yo deben wis nanggap ditejek turah selawe aku dadi rada kelingan ngono aku. Musengkon kula lono golek isi podang jenang ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Ayo ki garape manut kanca-kanca mburi. Podhang kuning katur ingkang mbogati ugi sedaya monitor live streaming. Mriginipun Bos Parno langananipun podhang kuning katur. Kaluyuran anggo lehi sing tak
Mangga Budi. Gendong. Ngapunten, nyun. Pareng e asma sinten? Bu Harmina. Bu Harmina. Daleme pundi, Bu? Tetangga besan sono dari Karangmojo. Oh, Klegong nggih. Tetangga besan dari Karangmojo. Minta lagu apa, Bu? Ki jane iki acarane engko ning disik isik. Pengen joget to lho. Engko nenek besane isin. Oh, apa, Bu? Bojomu tak silih. Oh dangdut Mas ngersane. Oh dangdut. Bu Harmina ngersane. Niki bojone sing bojomu tak silih. Oh nggih. Nggih. Mbok mboten kok. Sanes. Niki ngingon-ngingon kula. Iki bojo kula wah sremuk aku. Semomret ini niki. Eh Mas. Ki Bu Harmina ngersane. Bojomu tak silih kan iki acarane isih mirunggan suka pari suka dados
menika ingkang ngersakaken lelagon mboten saged ngaturaken kaaturaken ingkang dereng saged nggih nyuwun pangapunten. Ki sapa Eli apa Ika Vivita arlali jenenge cah ya. Bojomu tak silie ya. Elia Sanjaya. Ki dawuh sak Ibu Harmina ayo tak atek ne. Gak apa-apa mboten apa-apa nggih Pak Dodo nggih. Ngapunten nggih. Dadi pokoke manut pundutan wonten mawon nggih. Sempeting regeng wonten. Dadi ora nggo pakem urut-urut kene kok. Nah niki bojo kula mboten usah disilih, Bu. Langsung cepet kula kene. Endi? Kabeh-kabeh nek ngaku bojo gitu. Kaya ngene kok arep nggo apa ya? Lumayan. Malah marahi repot. Bu Harmina monggo katuran jejogetan. Di sini satu, dua, cepit, lepas, cepit, lebus, cepat. Bojoku seso tak silie, yen pena ora tak belengke, yen pena mengko tak go dhewe, bojomu tak enggo selawase. Karangmojo, kita bareng regengaken suasana, ugi sembah nuwun
saweripun mugi berkah barokah. Amin. Ngopo kok ngulat kayak gini ngulat enak ya, seger ya dik? Ya seger no. Wancane obah kono. Wong kene kranganane sego kucing ge dicepake sego kucing. Ya nah, kok yo ngerti ae. Kira kok rada dikeki apa ndas gres sithik. Ndasmu. Suweneng banget iki. Sampun Mas Pencak. Nggih, kowe lungo genti kae sing IKV Vita kersanipun jumeneng. Iya ka? Nah. Masake nyar yo gen mangan sego kucing sik. Ketoke wong wedok ning malesan nok kuwi kok. Nang omah ra gelem masak. Ayo. Ora nganggo sepot iki awan iki ora nganggo sepot. Sepote engko. Pokoke kowe langsung adeg. Nah. Iki ketoke keluarga saking Engkah Mugati, keluarga saking Pak Widodo. Kae wis siap-siap request yeah. Lagu apa? Nah. Ayo rene, Mas. Aduh. Mbak. Ya, barangkali ada request dari saking ibu, saking nah, ibu, bu saking mbak-mbak. Nah, napa bu? Ibu nyewon lagu napa bu? Sik minggir loh. Gih pak, gih, gih. Gih, monggo sekecakan. Patus panggilan ki mbak mriku monggo. Gih. Napa bu? Request lagu ini pun apa? Bu Siti napa napa lagu ini pun? Lagu ini pun napa bu? Napa? Hah? Dandut atau campur dandut sari? Dandut apa campur sari? Maunya dangdut, oh gak bisa bahasa Jawa toh. Oh alah. Pripun? Oh. Tibake ra iso Jawa, tuasaku ngecret. Tibake gak mudeng. Oh, maunya nuansa dangdut. Yang dikendaki lagunya apa? Lagu dangdut. Suami setia. Enten istri setia enten ya suami setia ki arang kok jane iki kok setia kuwi pateran yeah. Wah wis maringi meneh barangkali dari mbaknya request lagunya apa mbak suami setia apa mbak lagunya mbak oh enggak tahu yang tau. Penting requestnya nuansa dangdut gitu ya oh lagunya dua kali Oh ya dua kali. Iki. Nambah lagi ya. Lah Pak Dodo lho. Piyane lomo. Ibu minta dua lagi toh. Mau kan istri setia. Iki paringi 50. Pokoke tambah dua lagi tambah 50 meneh. Oh gitu. Kok telung lagu. Tambahi bebas. Tambah meneh. Lagune. Ya. Bebas. Iya. Apa? Ini apa istri ya? Setia aja kali kan ra. Oh, jangan bebas. Miskin tapi bahagia. Lagu apa meneh ya? Penting Radong. Penting sawere masuk sik ya. Istri setia. Kowe lali to ka? Tika pipit ta? Lali. Lali. Kanca-kanca mburi kelingan ora? Istri setia. Yen kelingan gen diatur ke Elia. Soale bocah iki bocah lawas. Nah. Elia. Bocah lawas dadi lagune lawas-lawas yo dong. Ya. Piye nung? Mas Anung. Oke ya. Ini spesial mau permintaan dari Ibu Sogi Bulajat. Satu tembangnya ada istri setia. Ya. Es mikiro nung saiki mikiro saiki. Ya. Sari lo kaya. Wengko nyanyi lagu liane bae. Lagunya seperti yang nyanyi. Masa wis setia? Iya to. Alah, pret. Iya to. Aku gelem ku cedakmu karo kowe lho, Mas. Ah, tenane. Liane mau lah aku, Mas. Oke. Ada satu tembang istri setia hadir bareng Elia Sajaya juga nanti. Spesial buat ibu yang punya hajat. Yeah. Ibu Siti Mairoh ya. Sehat selalu lancar rezekinya. Amin. Ananta musik terabas karya kembar audio sound system juga ada Permata Ade video shooting. Paling ganteng, apa yang kau cari lagi? Semua setia.
Kaji. Kamu takkan tipu lah, diam tiada cerita. Ku tahu abang lelah bekerja sehari, kadang-kadang lembur sampai pagi. Istrimu yang setia menyeduhkan susu. Mengaturkan judulnya barangkali apa? Diganti yang lain. Judulnya apa tadi? Miskin tapi bahagia. Piye opo iso we? Ya biarpun miskin. Opo iso? Kita tetap bahagia maksudnya kuwi lho, Mas. Judul lagu lho. Ya iya maksudnya kuwi. Iya ning awake dhewe tetep ra iso. Miskin tetep mumet dase. Kita tetep mumet. Lah pripun mboten saged to? Bu mungkin, Markona, sapa mau? Bisa diganti lagu apa, Ibu? Bu Markona, sapa mau? Bisa diganti lagu apa? Diganti yang lain, Ibu ya. Tembang yang lain ya. Ini buat mbak-mbaknya. Sudah ya. Kelimpan. Ini bareng Eka Vivita. Mas, ya. Mas aku tak woro-woro sik ya. Woro-woro, Bab. Buat yang mau nyawer tidak harus dengan uang ataupun apa gitu, Bu. Bisa dengan es teh jumbo juga bisa. Oh, cak modus. Kula es jeruk. Gur modus piye to, Mas? Gur padune arep jaluk es jumbo ya. Ya ora kan nyuwun lagu niki, Mbak. Nah, terus karo gawa es teh sak plastik ngono kae lho, Mas. Wah, iya. Gak apa-apa to? Wis seneng aku sing senep. Lah nyapa? Aku yang ngombe es terus pilek kok. Oh, balungan tuwek kowe iki. Wes wes wes, kae kagen ngadeg sadurunge engko salat zuhur. Iki delongkas zuhuran kok ya. Terserah kowe lagune apa aku kan nopo ndak kleru. Mas, Mas. Ayo. Sing kae sing nganu sing dirong kae jarene jus jambu. Jus jambu. Jambu monyet. Kowe apa seneng aku ngopo?